Halo sayang, Halo. kamu lagi ngapain? Aku ki sik ndondomi cawet iki sik an. Di mana? Neng gone Bude Sarten. Udah makan belum? Makan apa lah wong segane urung mateng e. Lah mbok sak upo lek wis kelebon panganan aku iki mang. Kotong blong wetengku ngene iki. Enek iki sego ini wis mbleteng wis mambu gek simbok iki mang kan rewang ning gone wong ewoh. Tanggaku ninggal gek simbok rewang tangisan ning kono lho iki mangke urung masak, ngrewangi ale tangisan keluargane kuwi lho gek ngantek urung masak lho. Sayang, kangen nih sama kamu. Alah ajuke aling krengek-krengek kowe bocah ajuke. Kamu kangen gak sama aku? Alah aja ngono tak tabuk lho Adik. Wong wedok kok ngeder ae. Ya kangen lho aku kok jenise Den. Kalau kangen kita ketemuan ya. Alah engko mengali arep ngrenyis. Aja bendak-bendak ketemuan aja ora gelem sangu duwe dhewe ngono kok. Ya ketemuan ora apa-apa ning golek nggon sing adoh karo warung ngono. Kapan isamu? Kapan ya? Sekarang aja deh. Saiki? Kamu bisa nggak? Maksudmu ki dino saiki iki apa? Iya, hari ini ya. Kita ketemuan ya. Tapi kamu jemput aku. Ya wis tak golek utangan bensin saya lek ngono. Ning aja nganggo kulot buluk kae lho, gila aku. Nganggo kathok training ae ya, sing gambare punakawan kae lho, Dik. Ya udah. Ya sinten ana kono sik ya sekitar asar ndek engko aku teko. Bener ya. Heeh. Pokoknya aku tungguin. Heeh. Adusa lho, aku gila lek panumu bluduk kepanasan ki ambune sengir kaya semut nyangkrang ngono kae. Ya wis iki budal. Kita mau kemana sayang? Lu cari ngajak ketemuan kok kemana piye lho? Lah arep nyekar yo nyang kuburan kono, ketemuan kok yo nyang hotel lho. Hah? Ke hotel mana? Yo golek sing asing aku ngono lah hotel sing oleh diutangi ngono. Eneng ora ya? Anu ae sidane aku ki lek ning hotel ki cegahku ki lek dadak ngurus kartu tanda ketemuan kae to. Anu golek nggon sing cedek-cedekan ae ya. Deket mana? Deket rumah aku tuh deket rumah kamu. Ya itan mahmu kuwi kan ning kretek to, engko ning sor kretek kono mbok apa ndure kae kan ning gubuk kae. Gubuke Mbah Sapari kae lho. Kae engko tumpukane damene disisihke nyang sisih ngono ae engko tak nggawa kloso ket ngomah, nggo lungguhan ning kono ben kira ken. Ya udah, jam berapa kamu jemput akunya? Ya ora patokan jam ridak lho. Jamku ki mati to, mosok aku dadak arep nyerviske jam, arep dadak nyetel jam. Pokoke iki ndang budal ngono ae lho penake. Malam ya? Soalnya aku udah nggak tahan nih. Alah kowe iki ajuke ngono kowe to. Ku tak tapuk lho, Den. Wong antak lagi ra ketemu 3 dina ngene kok wis glingsengan. Wong wedok kok gampang mengkap-mengkap. Aku malah dadi neser iku lho. Kamu juga ya. Ya udah deh. Oh iya, jangan lupa ya kamu minum jamu bubuk mata L yang telur 2 biar kuat dan mantep.